Ya. Pawarsa. Monggo Pak Dwi. Wayahe. Pawon ayu ketring matur sembah nuwun. Pak Dar monggo. Siap. Dina minggu sing tak Kowe ngajak ning taman mangu kanthi lingsir srengenge aku nunggu Pawarsa. Pak Dwi betul derek. Pawarsa semuanya monggo. Pawarsa monggo. Nah, diawali dari yang pinggir. Matur sembah nuwun, alhamdulillah berkah. Amin, Pak Dar sembah nuwun. Dari sebelah kiri sudah. Tinggal muter. Nanti HE kedua bagian yang tengah. Tenangkan saja, monggo. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu. Monggo Bu. Mas Heri monggo. Campur caranya ngomong gawe deh. Penak saya cara nganggo sensu. Pawarsa digoyang monggo bersama Nita yang muda. Oh Mary. Bablas lorati loro. Masih info masih
bablas ke lorati loro, setelah lorati loro panggodane katresnan, setelah panggodane katresnan kangene ati. Iya. Nggih, monggo. Pokoknya Niku nggih. diborong. Diborong. Dik Joni, sabar ya, Dik. Bunungki pokoknya sedaya Nggih. menika. Perdana ya, Dik Joni ya. Oleh kae anu nyawa nom kok Pak Nok tenang ae. Yo. Janjane kowe ning endi? Halo, halo. Bapak, aku ngajak nuri. Ae, ya, ya. Boleh, boleh. Sembayang Bapak. Ae, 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 ayo.
Ipin. Monggo Mas Ipin, jagone merapat persembahkan untuk kakak Anda Haji Sutino. Bye.
Cahyo Mudo bersama Dukanas Bu Pepi Asik. dan Mbak Dari. Masa luar biasa. Sebentar. Mereka wonten pawarsa lebablas ke perahu layar. Nggih, pawarsa. Yang punya kendaraan 1807 Expander warna abu-abu mohon dipindahkan, ada mobil yang mau keluar. Terima kasih. Sama-sama Pak, oke. Aja semalang Monggo pawarsa perahu layar pawarsa. Pagipun warga Sragen. Habis ini tambal ban terus udang anak siap. Monggo mriki Bapak. Yo kanca neng kisih gembira, alera-pera banyune segara. Anglia numpak perahu layar, dina Minggu. Monggo Pak. Pak Tarmizi. Pak Tarmizi. Tiap yupya banyu pinelan, ora jemu-jemu karo mesem guyu, ilangake rasa lumrah lesu. Pawarsa jawe jebul sajose wite kelapa katon awe-awe, kayotane becik bali wae. Dene sesuk-esuk pawarsa digoyang lagi. Ayo pawarsa bersama kita yang udah. Pawarsa bergoyang. Rizka Mariska. Dito Wibowo, Ibu cantik, terima kasih matur sembahnu. Matur sembahnu. Ayo. Ya Bunda Ri ngantek ya. Ibu, saya belum. Oh, enak bae lho. Iya. Yuk kanca neng isih gembira, alera-plera banyune segara. Anglia numpak perahu layar, Dino Minggu ke pariwisata. Alon raune wis lanang. Banyu masih pawarsa lagune tambal ban. Jangan beranjak dulu Mas Dwi, jangan beranjak dulu. Iya Dek, iya. Om Hendy, keluarga besar Pulau Gadung. Pilih rawuh. Pak Haji, Om Indra sampun rapat toh?
Haji Parmin Surawo. Monggo Pak Dar. Pak Haji Suparno. Dek jaman berjuang. Dua sama Pak Widodo monggo. Jura kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki opo ngendi. Monggo Pak Widodo, Pak Haji Suparno, juragane motor. Pak Haji Suparno. Monggo. Pak Widodo. Monggo. Bu Haji Suparno. Dadi rejo dene ora ilang gone padha lara lopo Improvisasi ora apa-apa. Harapan yo cahya muda. Pak Haji Suparno, Pak Widodo, Bu Haji Suparno ya Pak Warsa, Pak Warsa. Pak Dar sembah nuwun. Monggo monggo. Ayo Pak Wasra. Juragan Pawan Catering. Empuk jeruk. Pak Warsa, Pak Warsa. Dek jaman berjuang jere kelingan anak lanang. Pak Haji Suparno juragan motor agung biyen tak openi ning saiki ana ngendi. Sego jagung yen mendong tak silih capek gunung bar niki selendang biru Om Hendi, Pak Haji Parmin, Matur sembah nuwun nggih Bapak. Om Indra, selamat sugeng dahar.
Syukur. Syukur bisa gunung desa tapi Monggo Pak Dar, Ibu sembah nuwun juragane Agung Motor PUP. Ayo Bundari. Juragane Agung Motor. Bu Haji Suparno, Bapak Haji. Bapak Haji. Wayah wengi udan grimes ra wes banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Tresnamu mring sliraku ora bisa ilang lewat tembang kangen aku titip tresno tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Pak Haji Suparno, ayo yo, juragan Agung Motor lho iki. Yang punya lewong-lewong. Kita dua Pak Haji Suparno. Semari Ibu Haji. Bu Haji. Sepisan ketemu wong ayu katilanku dodo ati rinten siang dalu suenggonku ngenteni lewong ing ati tanan
itu pecinta lagu-lagu Seragen. Apal kabeh lho. Mas pangudane katenan wis mau ra Asal sida. Sragene pundi? Nglangon. Nglangon ki pasar apa kuwi? Anu kono pasar sapi. Oh, ngerti to Nglangon ki sejarahe. Ngerti. Pasar apa kuwi? Ya ampun jebule lulusan Joko Tingkir. Hotel Palma. Wis tau to, Pak? Wis tau to? Hotel Palma. Wis tau to? Oh ya ampun. Niki mungkin nyuwun bablaske titip tresno. Siap. Lah bajike malah tindak bagian anu ATM. Lah ATM-e bapak apa ibu? Ibu no. Oh ibu. Satu pandita Merenges seliramu. Mobil Sigra 1367 yang merasa mempunyai mobil Sigra 1367 mohon digeser spesial buat yang keluarga besar Parung. Nah ATM ramu Monggo Bu Haji. Bu Haji. Sesemu kaya bisa ngluluhke atiku saben dina ra bisa turu yen kelingan sholat lagumu sebagai padar. Alhamdulillah, tabarakallah. Balik badan, gerak. Ayo Pak. Tresno iki tak titipke jagat nganti salawase. Tresno iki ra bisa pisah senadyan aku ra kanane. Matur suwun. Ngapunten ya Mas Heri, ngapunten nggih. Mesake lho dipalake jam 09.00 mau. Langgih. Pertama. Saya kathah to sangune. Insyaallah barokah. Pak Dar sembah nuwun Saya nggih. kathah. Kapan Pak kira-kira? Insyaallah. Kira-kira kapan? Siap. Nggih. Insyaallah badhe nimbali nanti. Oh, Ning nggih. nganu Dipun jare tenggo nggih, Pak. playere ampun sing niki ngono. Jaluk sing nom-nom. Jare playere njaluk sing nom, pembalung njaluk sing nom-nom. Playere apa penyanyine? Memujiku mreng siramu moga bisa Pak Dar sembah nuwun, Pak Haji. Aduh.
Iya, iklan dulu buat Bapak Ibu yang merasa mempunyai mobil dengan nomor polisi B 2116 KFF. Mohon segera dipindahkan karena menghalangi rumah kontrakan. B 2116 KFF. Dimohon segera pindah karena menghalangi rumah kontrakan. Ya. Segera, terima kasih. Dihitung sampai 10 Mas Gino, kalau tidak segera dipindahkan mobil akan dilelang. Dilelang. Ya. Ye. Gitu Pak Dek, dilelang mawon. Ya. Yuk, Jiro lu. Mugianto berkahing Mugianto berkahing Juragan Agung Ya. Motor saking PUP. Ya Pak No, ini siapa yang mau digudang? Oh nggih, saking Pak Warsa. Pak Guyuban warga. Sragen. Sragen, Sragen, Sragen. Sragen, Sragen. Ayo, ayo, ayo. Kerja bareng bersama Ibila Wedding Organizer. Terima kasih. Ugi Pawon Ayu Catering anjir. Ibu Haji Susilo. Ugi kerja bareng bersama Agung Motor. Timun sigarane, alamun mikirkane, tak mudange tak sayange, anakku sing matur sembah dhewe, anakku lanang saben dina, tak kutiang-kutiang,
Widodo Ketua Pawarsa. Datangnya cinta dari mata turun ke hati. Ayo nyaki. Sembah nuwun Pak Widodo Ketua Pawarsa. Mbak Endras, oh sudah kondur. Sembah nuwun Pak Widodo Ketua Paguyuban Pawarsa. Alhamdulillah. Pak Widodo sehat-sehat selalu, berkah barokah nih Pak Widodo nggih rezekine nggih. Mbak Endras monggo. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Monggo Pak Widodo. Widodo Ketua Paguyuban Pawarsa matur sembah agung panuwun. Pawar Saugi monggo. Mas Legiono.
Sherlocknya ke arah sebelah kiri. Om Endi Diurut saka sing tuwek dhisik. Mbak Gia, Mbak Dari. Nah, terus Mbak Pepi maju. Yo sing tuwek sik no iki. Elsie berikutnya matur sembah nuwun. Nah, terus Mbak Pepi maju. Nah, terus genten aku. Astagfirullahaladzim. Ketuanya. Ora. Tapi Dedek belum pi. Ketua. Ora. Terima kasih Ketua Papi. Nora. Ayo ketua. Sesepuh. Pak Ketua. Om Endi calim. Iya. Om Endi, nyon sewu ini yang wajahnya paling susah banget Om Endi. Mbok ditelaskan iku tunggal malih niki paling susah niki. Alon-alon. Oh, lah sik sak Ojo- lembar iki, Ya Pak. tenang wae engko entek kabeh. Oh ngono ya wis balik meneh. Yo, tutup. Panyuwunku. Sik. Mosok panuwunku, sing Panyuwunku. Emang panuwun. Eris kali ya ampun. Krunguku panu. Oh, perlu ke THT ini Mbak Rizka ya Panyuwunku Allah. mring sliramu. Ojo kalamun Mas. Ojo ngalamun. Ojo ngalamun. Juragan motor. Juragane motor, Bapak. Ibuku sayang, Bu Agung. Mana toh, Bu? Ibu Haji Suparno. Para cantik-cantikku, hadap kiri gerak. Nah, ya. Om Heri. Gentak gentung. Bagaimana Pak Heri? Oh, Bagus, mantap. Tuh gentak sur mboten. Ora sur ini aja. Iki wis sur ket mau jam 09.00. Saumrae wong ngalamu. Om Endi makasih nggih. Matur sembah Haji. Ayo Mas. Haji.
lagune Om Indra. Oh, Indra sampun kondur kayaknya. Urung iki lho. Belum. Oh, delik toh. Ya. Pak Ejis gak di sini. Ya. Pak No. Pak Babinsas Tadi Ngerawo. Sugeng Rawo untuk Bapak Polisi Pak Oh. Suherman, nggih. Oh, nggih. Sinten? Pak Surahman nggih. Katur kagem Bapak Surahman. Oh, Bapak Rahman. Oh, nggih, Pak Rahman Sugeng Rawo, Sugeng Siang. Pak No. Ya, Dek. Pak Rahman, pistole loro. Tembak Kenapa? dong, Pak. Kenapa? Ada apa dengan Pak Rahman? Bapak polisi. Oh, iya. Ya. Mantanmu. Habis ini nyanyi. Ya. Matur sembahanmu. Monggo Pak Not. Ayo, rasa do nyawer mau seragian gue sangu mulai. Tawele mau jadi saweran. Mau seragian di mesake yo aduh. Ayo, kangen ya semua. Digareng ke. Ayo. Ayo ya dong ngumpul kabeh yo. Ayo Pak, kelas 1 ngadeg. Nalikane kowe ninggalke aku, jebes pilih rasane jantungku iki. Pengen mangan rasane kok yo ora doyan, pengen ngombe rasane mandeg ning gulu yo. Wong bagus kembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane pikirku. Ayo digalek ke balik. Kadang telo bisa Ayo tuh kiyo bareng Jojo. sing Ayo. ning jero dodo. Tangismu guyum mulan esamu, rino wangi kowe sing tak tunggu-tunggu. Lali-lali saya malah mahelo, tangi beti kok malah katone mata. Ayo Lila jajan Paroso, kurang monggo Paroso dilalui Paroso. nanging ati iki ora bisa nampa saben Ayo, mau seragian, ngumpul rene rek wedi nyawer. Ayo, kita borong saweran ayo. sing gawe kangen atiku. Jarak pulang pumpuh ayo. Yuk, yuk. Nalikane kowe ninggalke aku, bebas pilih rasane jantungku iki. Pengen mangan rasane kok yo ora doyan, pengen ngombe rasane mandeg ning gulu. Yo. Wong bagus kembange jiwa ragaku.
Sudah matang kau. Monggo. Lali janjine Pak Pardi. Ari. Seragen yo. Dino minggu sing tak tunggu Kowe ngajak ning taman mangun ayo bosku. nganti lingsir srengenge aku nunggu kowe Bengawan Solo Pade. tak SMS raba. Kok pateni mangkal aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak jiwel lala jiwel lali janjine nyatane omongane kadung dandan kowe ora teko Cancane kowe nang ngendi gelagatmu saja nyobriane atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Kelinci Cemase monggo. Nika Pak E. Ayo. Nah, apa-apa kudu iso. Lagu mesti siji wae. Yo. Ayo yo. Jangan rada mundur. Atau tercoblos tercoblos banyak yo. Ngogami kota sateruse desa desa Asik. margo aku Haji Saryono, goleki sing tak tresnani wong ayu ucul yo. Yo para so, gawe yo. Jebul ora ketemu. Aduh wong ayu. Aja beda aku terus bali nang Semarang. Duh wong ayu. Ana omah. Ae. Gara orang pupuh yo, jan gayeng ora kaya dina iki yo. Yuk, saya pengen nyawer. Sing ngono siji tok iki, Yo. liyane ndi iki? Sik. Wol. Sing di masaran Yo iki. nyawer marek saya wae. Ayo wol. Yuk. Pak Pardi. Ora apa-apa syarat. La cepul. Ada orang pupuh. Wadate ati
Pardi, balen Pak Pardi. Manis sih, manis. Balen Pak E. Mas Dwi, ayo tarik Ayo. Mas Dwi. Ayo tarik. Balen arek Mas, balen ayo. Janjane dek. Aku wis lirik. Wis wong taun lawas sing nggonku ngenteni. Eling-eling de jamane semono. Rumpang runtung anane ra ono liya. Ayo. Yo Mas Dwi. Ayo Mas Sobri, ayo ke. Itu Toyo nganggo tek-tek ngecemplung kalen. timbang golek dek luwe becik aluwo balen yo. Tak estu dek dadi
Ayu. Oh siap. Tunggu komandanku. Monggo Pak Haji Soekarno. Bu Haji. Mong sakmene pungkasane tali katresnanku. Mong nyatane senjaku ditinggal pepujanku. Aku nestolan ora bandha donya. Man yaktine mung kepranan bareng kang durung kanyatan. Dek, Pak Haji bareng kita kesini toh. Sing pundi to? Pak Haji serloke rono kae. Piyayine Kang pundi menika Pak Haji? Kang gede dhuwur. Mbak ya ini saya suwe saya tambah yoso ning nyatane maksud drebekna nama itu nyut saya muda Campur sare nang ndek gawe, Dik. Seragen. Mong sakmene pungkasane tali katresnanku. Wis nyatane yen aku ditinggal pepujanku. Pak Haji Karno. Bu Haji. Biyen mulane aku ra wis kandha. Aku wis dolan ora bandha donya. Man yaktine mung kepranan bareng kang durung kanyatan. Deris, ternyata Sherlock neng kene. Ya Allah, Assalamualaikum Pak Haji. Kok tak Bu Haji, assalamualaikum Bu Haji. Nah. Soalnya ATM neng kene. Awakmu nyedak ibuke, aku nyedaki pake. Tetep sing cair aku no. Ya, ketoke kono, Dik. Dhisik buke piye, Jal? Niki Pak Haji. Dik Rizka. Engko kene nek nu dalan. Niki komandane mangke ngersakaken kembang rawit kan sebelah. Siap. Bablasnya kembang rawe masih. Siap.
Pak Haji Haji. Bandun. HE Pak Haji. Nah, HE rumiyin. HE. Pungkruk Haji. Dek weton ngelangon. Alhamdulillah. Tak titeni pokoknya sing nganggo kacamata Dalam Pak Bapak. Mo. Oh nggih siap pangkat diberantas nggih. Menika Bapak Komandan wonten pundi lenggae? Oh nggih Pak. Ya kula Pak Haji ngapunten. Biar menika jangan kor nyadong dawuh. Ngapunten. Ya mungkin jangan koro. Siap Dek. Bariki nyandi meneh Sherlock-e. Anu saya Bapak Komandan. Pak Komandan, siap. Kembang rawe menika Pak Haji lagune wau jangan koro. Oke. Pak Haji sampun. Sampun menika. Oh, Pak Haji Sutino oh jangan koro Pak Haji Sutino nggih. Ya menika kakakipun Pak Haji Pak Haji Saryono. Saryono nggih. Ya Dik, babas kembang rawe. Babas kembang rawe. Oh ya. Mbak ya. Niki. Bapak Komandan. Pak Gita, Bu E cair gak? Bu E cair apa? Urung. Bu E. Bu Haji. Loh, Bu Haji. Bapak Komandan saya ya. Sebabnya Pak Haji. Bapak Komandan nyambut Pak Pardi. Bapak Komandan sebelah mana Sherlocknya? Ceritane mong seneng tunggal sak bale. Wiwitane. Wiwitane lunga jejer saben dinan saya asuh. Bapak Komandan. Saben jejer nyakel tangan. Banjur ngomong Dek. Ngomong Mas, aku tresno kowe. Ceritane mong seneng tunggal sak bale. Wiwitane. Wiwitane lunga jejer saben dinan Saya suwe. Sofi saben jejer nyakel tangan. Banjur ngomong Dek. Ngomong Mas aku tresno kowe. Kembang kena adikku digawe loro. Kembang melati agawe larane ati. Kembang kecubung atiku digawe bingung. Kembange mafare tresnaku wis kadung buyar. Aji mula wong tresno ora kan monggo sembrono. Nora bacik anggone para wanita. Kabeh rapi iku Jangan koro masih. rasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal bae. Katur Pak Haji. Sragen, maju sragen. Iya. Bapak nyanyi malih. Catet nggih. Bapak mau nyanyi. Siap. Kabeh katon bali. Masyarakat guyub rukun lanyani kelingan jaman di semono dino dino uripe rekoso paribasan
kowe aja